panyut sang yaksedra kurang opa mangeses kete angin pang sempal kaprapan silo kaple sadulu mayu mengungsi kagiat kakudu ang joko Mas Patih Raja Dewaku yo bandaku yo hamalku dhewe wonten timbal ingkang dawuh Kanjeng Rama lawan kowe topeng gongso wonten timbal ingkang dawuh gawang jroning netraku rekalane panjenengan ingsun Nyakrawati Baudenda ana negara Ngalengka donyaku tuwah ngambrah-ambrah jit aja meneh mung jamake lumrahe menungso demit kabeh wae tangaran lebu karo Pak Kewi tangaran zaman yen bapakmu kuat ngambrah-ambrah nalika isih ana ing jagat Padang kalau niki Rama Dewaji ning nadyan bandane bapakmu wong sugih wong berbondo bebandu ning aku durung rumangsa mukti yen to aku durung bisa nelokake para dewa nalika semono pun Rama unggah ana kajuwangan Suralaya pun Rama nadi marang Aji Pancasunya paringi guruku ya kuwi Kakang Resi Supali sakawit kayangan kaendran tak obrak-abrik geger para widodara Apsara yang Apsari satemasang Hyang Lodra merepeki marang bapakmu aku diparingi priman dari cacahe 3 inggih Kanjeng Rama siji ya kuwi Batari ibumu le inggih kang angka loro ya kuwi Batari Kiswani ndak paringake pamanmu panglebur bangsa Yayi Kumbakarna kang telune Batari Triwati jit ndak paringake pamanmu Sindra Yayi Gunawan Kurda Wibisana wah bungah rasane bapakmu jit pun Rama banjur kondur ana negara Ngalengka ngambah Jumantara Lumawat ana sadhuwure Gunung Himawat ing kono ana cahya sumunar saksada lanang gedene cahya mau ndak prepeki ndak tokake ilange jebul ana kenya kang Sulistyawarna dheweke lagi beksa lelo-lelo golek kencana wanita mau tak takoni dheweke ngaku ya kuwi aku udah masuk juga Widowati Priyo ayune rambute ngandat-andat nganti tekan bangkean jempol sikile kaya ula laryangon wah rumangsa ora ana wanita sing ayune kaya Widowati banjur bakal ndak sengkake ngaluhur minangka dadi prames parine bapakmu nalika
dheweke duwa marang kekarepane bapakmu aku watake pakmu jin watake pakmu kowe wis nyumurupi bapakmu wis sedian karo wong wedok apa wae tak lakoni Widowati bakal tak perkosa jin tak tubruk nengen endo ngiwa tubruk ngiwa endo nengen banjur Widowati nyandak sirai bapakmu aku didoni raiku jin bareng ibu kuwi mau tak demok terus tak dilat biyo jebul ibune Widowati wangi jin rasane wangi nggonku dilat ibu mau nganti liyer-liyer bareng aku melek Widowati wis ora ono pit dheweke lumayu ndak pucuk delalahe kono ana hal doko kang kobar dening pakatining taun kobong mangalat-alat Widowati mandheng ana ing patumangan manjing patumangan menika napa bunuh diri jin cara sami Widowati pati obong banjur aku edan urut dalan medun saka gunung Himawat lumawat ana wana Dandaka ing kono akeh para pandhita kang tapa lan akeh resi kang padha lagi teteki ana sawening pandhita kang tapa ndak takoni ana ngendi titise Widowati pandhita mau ora bloko karo aku pandhita mau tak poteng-poteng kuandan tak sempal-sempal baune ndak ongko gedhe nanging ana sawening sifating resi kang lagi teteki bareng aku arep jamah sarirane aku kena walate pun Rama dawah kalenggah banjur aku nyembah sesedoan jin resi mau paring dawuh karo pakmu iki yen to Widowati nitis ana Ngarcapada kaping 4 inggih Anjur sepisan nitis ana Magoda kadang sepuhe Prabu Citragoda sesilih Dewi Citrawati rapat pakmu ana negara Magoda nanging ing kono kedhisikan utusane Mas Pati Patiswanda ya Sumantri nganti perang tanding ing antaripun Rama kelawan Sumantri aku diwirang-wirangake bapakmu diseret ana alun-alun Mas Pati banjur nitis kang angka 2 ana negara Ngayudyapala garwane Prabu Dasarata kang sesilih Dewi Sukasaya dene nitis kang angka 3 ana negara Mantili Dirja atmajane Janaka kang sesulih Rekyan Warasita lah Sinta kuwi jin sing ngentekake dunyane bapakmu dene kang pungkasan nitis ana tanah Jawa pernahe ana negara Mandura atmajane Prabu Basudewa kang Nuragil ya kang sesilih Dewi Bratajaya ya Lara Ireng ya Warasembada kula jin kowe anak hanungane Dita kowe cilik tak gedhekake gedhe tak pinterake kowe kudu bisa males kabejane wong tuamu kowe kudu bisa nyuwargane pakmu keparengipun Kanjeng Rama kados pundi yen kowe bisa ngrabekake bapakmu gedhe ganjaranmu le negara swarga bandang tak paringake kowe aku trima momong calon ibumu Widowati ning kosok baline nganti kowe ora bisa ngrabekake bapakmu aja takon dosa alun-alun swarga bandang ta umpah Mong kawas eling lukitaning alam
sampun terwaca dawuh jengandika kula namung nyuwun pangestu kasempatan menika dados kegayuhan paduka nanging sadurunge semana sawetara kae kaya ana daya kang munggah oleh wonten ing yen tanturusa mengko sang Hyang Burung swing konku sawet jagong kelawan putraku Indrajit iki ana sifating Brahmana kang prapta ana ngarsaku sapa inggih sinuwun dipun tepangaken kula menika Begawan Karti Sampika kalakar saestu dawuh paduka sinuwun banjur ana wigati apa kowe wani munggah ana ing tawang gantungan nyuwun pangapunten kula lanyo-lanyo sowan wonten ngarsa jengandika anggen kula ngangklang bawana kok mbrebegi jagat tawang gantungan nembe wonten problematika. Yo, apa channel ya? Yo, pancen promosi dadi kandang apa sing mbok kanthi pesawat sing alon-alon. Kula menika awon menika pendhita penggonane boten pitedah mangentosi mengke jam 12 bengi. Wah, kula niku jan ngecek-ngecek neka-neka. Mangkono. Ora usah kakang berbakal. Kok kaki opo kang dadi kang ngenten niku pakai tangan. Buruk. Ing kalunggan samangkori paduka nembe rasan-rasan babakan perkaris wanudya utawa wanita tama ora ngoten to pancen bener kandham nggih wonten pokoke wong lanang kuwi nyawang wong wedok ayu niku mesti tertarik kajaba kula niku mboten tertarik blas dalang-dalang liyane khususnya Mbah Jebar karo wedok asyuk ayu ngaten nggih nika menika nembe madosi titi sing Widawati ra ngoten to bener apa kang dadi kandham apa kowe ngerti nah niku niki berita ingkang badhe kula aturaken jengandika nek ndika kersa ndaratur kula ing Ripalunggan samangke kula badhe tedak wonten ing negari Ngastina saperlu kerangkul Prabu Duryudana kinen damel Karangabang para Pandhawa mongko dinten samangke ingkang dika padosi Triwidawati menika mapane wonten ing Pandhawa
Dewa Bathara. Betul ini level. Pendhita rupane plecus ngono ya duwe Ya yo kalah karo sing kakasan Nonton apa no? penemu sing becik ya yen pancen kaya mangkono apa sing bakal ndak aturke lawan jeneng sira kawan ini ngaten gak penak. Lagi ing samangke kula mengke dados sisih melit dika mang Nek loro ngomong nganggen kula badhe tempur para Pandhawa manggung. yen pancen kaya mangkono aja kesraya budal Kalau kok topeng kok sapa nang paling ngandhau rek rampik rungkat limpul waton lanang nggo kamar kabeh aja nganti ana sing keri yen mlebu butamu sing gedhe tokno jalukane lurah kene paniki wau betah buta gedhe iya aja nganti ana kang keri setan demit kabeh budal saka tawang gantungan sendika ngecuaken dawuh mawi radosan pundi ora usah nganggo gaung ora usah nganggo umbul-umbul nganggo dalan padang tut laku ning buri wae ayo kabeh padha budal Oh
Yo. Wayangane Bella padha karo Pak Dewi. Iki biyen ning alas lor kono ditawa 15 juta ora tak kekne karo Pak Joko DPR. Umpama dituku karo Lurahe Komet 15,5 tak tinggal ya. Oh, gongreok bleduk ilang Pandhawa. Kesel sing nonton ngitung bareng. Iki tak tari penonton ini ngitungi kuat ping 20 ngoproke ping 20. Sebab suwi sendiri bisa rono kabeh.
Yagung negari Ngastina inggih negari Gajahaya liman benawi Yakuru Tinggala negara agung negara ageng nanging gantang agung apa tandane mengkono sanata jumeneng wonten ing kampar keprabon ketingal surung sorote awit melang-melang sumelang pamunta negari Ngastina kasul wangsul wonten astalipun para Pandhawa monggo Sang Prabu nembe antuk pangsiting sawata liluhung lamun tandha badhe ngandhakaken kamulyan kanugrahan kang sifat wahyu ing katentreman kula griya Sang Prabu anumbali dhateng pujanggane ngapa pandhita saking pertapan saka lima dahyang donga ya Sang Resi Punggayana ya Sang Wipra pandhita kang sithik paningali mantung pangestine mandi sadane lah sinten to kang gajajar dalasan miku dibya ketingal corong tahyane pindha lintang Pandrena ubu punika tawanane ingkang raka ing awangga Jujur Sanarwati Basukarno ya Surya Raja ya Surya Putra ya Sang Bismantaka Perpepeh pindha sata matarangan lengkeh tindake lenggah susinas maklum jangga unar jojo punika kapernah bapa paman satrus saking prasa jenar yasir purwate Harya Sing Bumi ya Sang Trigantar Pati Sang Swira Putra Surak Bata Rubuh Prawadya Bala ya kanan
pihak ngiring pahanan Sang Prabu Duryudana nyang saking Dampar Kencana dadi pratambat wonten sipating pandhita neka tanpa doko kang para begawan Karti sampe kaya begawan Sumbu Glayeng mingadaken Setinggil Binaturata sigra sang nata mandhap saking Dampar Kencana amarga Sang Wikudibya sasampun amiji yampianing Sang Wikudibya gyongan inggah dhateng Singgil Bodol kasatoto ari karangan putra Ramana angkep jeri pangestu sigra-sigra maneng Brama Sang Prabu teka mangkono pangluciting mardaya rapun dari kawiyos jroning esah Selap karpil. Asiring sang amri Tak ngomong Siapa jenenge? Sarawut ngandika wonten Purayagung negari Ngastina. Ing putra seswa ngaturaken pambagya ing para krambi berbagi bumi kunjuk sahandhap padha ngandika Rama Perban Gajana ingkang katemben rawuh kawula nuwun. Penos manuk impor mandur-mandur umprit gantel buntute gedhi banget. Iki ya. Raja Sora tenami ruwita praptanipun ingkang bapa namung santi kula ditunjuk ing ngarsa jenengipun anak Prabu Duryudana ingkang dadi mustikanipun murid-murid kula sapa kula monggo nggih kula berban dak kapundi kata dotan kalih kula petak wonten saha pindadosaken jitah boten laku mugi dewe prayogaken anggen jinatiko kemarin lenggah kula berban nggih ya
Mboten kirang sakita sampun pergi kangge Prangabiyantara ngarsa. Paduka anak Prabu Duryudana kawula nuwun nggih. Kakang Narpati ngawonggo. Pasukan para kami ugi kunjuk sandhap padha paduka Kakang Narpati ngawonggo. Iki nyanyi Datakan dokane gomur dose ono kami saking paduka dai sampeyan jinati. Tinggal rokok tampi ugi dawasami sami namung hasil kula ugi kunjuk ing sapa duka Yai Prabu Duryudana kang dadi mesti pun kula kadang-kadang soto kula Yai. Nggih. Kakang Narpati sampun kula tampi ugi boten aku ugi dipun sketsaken anggenipun pinaralan Yai. Nggih, Yai, boten kirang sekita. Sampun pergi kangge Prangabiyantara ngarsa duka Yai sampeyan jingatina kawula nuwun Yai. Pawan ate Haryo Sangguni. Kawula nuwun wonten dawuh sinuwun awiji dhateng ingkang bapa kepatihan. Kagiatan Romaniro biji parak mangarso paman aduh nggih anak Prabu. Kagiatan manah kula prasasat kadya alang-alang salomba. Kapan jroning alun-alun katiuping samirana manda sakemargatya. Maras miris raos ing manah kula. Aduh anak Prabu awit kadang saking menapa nggih. Menika dititiken pisoranan anak Prabu Ngastina kepareng animbali dhateng ing paman kepatihan. Mbok sampun kasbuting penggalih nggih. Kula aturi njara talinganipun ing paman badhe ngangklungaken jangga ilingaken karna iya. Paman sadurungan sakwisi nepno rasamu areng napas uwan. Marmaning sun nimbali para nayakane praja parating negara ing Astina kang saperlu bakal sumbudi kali damar munggo kali damar apa kang ingsun budut ora liya kejaba babagan wangsit Jawata kang lumantar ing pasukanan ingsun namun tadya bakal ngundhulake kamulyan utawa kanugrahan kang serebut wahyu ing katentreman monggo paman Rambah makabeh kabeh prograne Jawata kang tumuruna ning arca padha kabeh takut ning adi-adiku para Pandhawa. Kurawa durung tatih sepisan wae antuk kamulyaning saka para Jawata paman. Mula bengi iki tak bodhoake paman Sembuni. Kurawa antuk wahyu ya saka paman Sembuni ewadene ora masa bodho. Nggonmu piye ngrekaya murid Prabu Duryudana antuk wahyune katentreman. Kawula nuwun linggih anak Prabu lugunipun ngaten konten ingkang paman menika sampun ngawas kuda raos sawetawis inggih perkara apa paman kowe Udara sing kepiye inggih anak Prabu mongko anak Prabu Duryudana menika kagungan pujangga ampuh magila-gila. Pujangga kala wau nggadhahi murid kalih golongan sepindah golonganing Kurawa angka kalih golonganing Pandhawa. Mila nggih ingkang paman kok nggadhahi raos Subriya. Subriya sing inggih nggih. Brahmana kala panglampahaken Bancindhi Banciladan niripun Bancindhi dipun paringaken muridipun para Pandhawa Banciladanipun para Kurawa dene bukti kasunyatane uger kanugrahan saking kadewatan sedaya kecakup para Pandhawa. Mongko menawi klajeng-lajeng ingkang kados makaten paduka menika kula ibarataken uri-uri tunggak pemaduh. Mongko tunggak pemaduh menika menawi dipun kendhelaken ing boten enggal dipun brasta badhe saya wuwuh muwing tunggak pemaduh ngringkihaken negari menawi negari sampun ringkih
Mongko paduka menika badhe ngayati perang ageng kang sibat Baratayuda Jaya Binangun. Mila ingkang paman boten jagaaken kok nggih bilih paduka badhe ungguling jurit. Mila nggih sedaya kala wau kula atur nggodhaken dhateng ingkang bapa saka lima nggih. Malah gembor manyor-manyor pregantil buntut iki iso andeng-andeng cilik mula ya dicuprak dadi mala. Andeng-andeng ana mripat yen dipandeng ora kuat, andeng-andeng ana weteng yen dipandeng rupane ireng. Andeng-andeng ana sikil yen dipandeng rupane lopel. Adi hari ya ana timbalamu apa Kakang? Nggonmu matur ana ngarsane anak Prabu Duryudana iki sejatine mligi mung kanggo aku. Lho, lah kok Kakang Peremban saka lima dawuh sing kaya ngono. Iya. Tak ibaratake kowe iki nderek carang saka pucuk sisip senggere kurang-kurang becane bakat nyembyok marang liyan. Mongko di saelingku upama ditimbang bobote tresnaku. Pendolan Kurawa iki sih abot Kurawa. Lho. Lah kok Kakang Peremban paling dawuh sing kaya ngono Kakang bukti kasunyatane nek wis kawis para to Kakang. Lho. Iki kasunyatan iki. Senajan Begawan Durna kuwi ndarbeni bumi kamardikan ing saka lima. Nggih. Bumi perdikan kuwi ora iso direh negara ngendi wae. Sebab apa? Begawan Durna kok Puruhita ana ngarsane anak Prabu Duryudana. Sebab ketang tresnaku kelawan anak Prabu Duryudana lan anak-anakku Kurawa kabeh iki. Coba pikirin. Pandhawa Kurawa sing padha timur. Padha Puruhita ana ngarsane Begawan Durna. Aku nganake gegladen perang sing disebut pendadaran saka lima. Monggo sadurunge kawiwitan pendadaran Adiharya prapta ana pertapan saka lima kang saperlu nyuwun kelawan Begawan Durna yen to Durna kenen-kenah patine muridku si Bratasena. Oh kasih aku guru kok tegel karo muridku. Perkudara tak unggahke Gunung Candramuka takon golek kayu gong susing angin kang jatine ora ana. Mung bobote aku ki nuruti panang penjalukmu. Dene sing angka loro di. Perkudara tak lorokake ana segara iki ya segara Minangkabau. Mongko jerone prasasa tanpa ngatus gawat kaliwat-liwat jalma mara jalma mati. Satu mara tumeka sirna. Ning sebabe apa Werkudara kok ora mati? Ayo pikirin Kakang. Dadi nggonmu ngrenah patine Bratasena biyen kae ora lair tur sing batin. Ibarat tok tulke sirahe mbok bocali dudute. Deston timen tadi dikuwi wong tuwa tuwas brabas kaya nampas. Mulu uripmu ora pati kajen. Sajane ya dicik mesti loro dodo truwahku 4 derajat. Lima donya. Menungso iki diwajibake budidaya dening Purbawasesa ana kersane Gusti Kang Purbedat. Sampun sinuwun. Kawula niki Prawa Peremban. Mestaken dawuh menawi dipun ngajeng-ajengaken pangandikanipun Patih Sengkundi saha Begawan Durna menika boten wonten usanganipun. Ibarat gecak kemiri kosong nger lajeng kersanipun bapa nggih ingkang bapa sampun nginingani dodok saling perkawis paduka kepareng animbali para nayakaning praja aparate negara ugi ingkang bapa Begawan kanthi sampeka setunggal paduka anak Prabu badhe nggayuh kamulyaning jagat ingkang sinebat wahyu ning katentreman dening kang angka kalih. Paduka badhe pamrih sirnanipun klilit paduka inggih kadang paduka para Pandhawa. Mila nggih kangge tandha bekti kula dhateng paduka anak Prabu Duryudana. Pakaryane kang awrat kula wau atur nyampiraken baunipun ingkang bapa.
Enjing kapatah sonten kula saged ngaturaken kunarpanipun Pandhawa gangsal. Sonten kapatah ingkang bapa sagah ngaturaken wahyu ning katentreman ingkang tuhu dadi sandang pengayomaning para kawula dasih. Alah syukur sekedhik jumur lajeng kadosa pundi perban salajengipun nanging nggih nanging kang kadosa pundi. Basuki menika kedah mawi beo nggih. Ngerti Liripun Sir menika manungsa Basuki kepenak beo menika ragat yang kepenak kedawan ragatipun menawi mawi ragatipun menapa menawi arta pinten ingkang paduka kersaken menawi bondo donya kula aturi nawu kados banyu kula aturi ngusumi kados wedi bondo Kestina boten badhe teras boten menika ingkang kula pikajengaken nggih kula menika sipate pendhita ingkang sampun mungkur dhateng gebyaring jagat kula sampun boten milik dhateng barang kang kelok kula pun boten milik kula sampun mungkur nggih ingkang kula gayuh namung memayu hayuning bawana kumulya titah ing Arjawada. Lajeng kersanipun nggih inggih bapa nguningani nggih nggih cagak kegiatanipun para Pandhawa menika dumunung wonten panenggakipun boten sanes kejawi Raden Harya Werkudara. Mila nggih medal samangke kula nyuwun kanthi sanget sawanipun Raden Werkudara wonten negari Kestina. Menawi Raden Werkudara sampun keparing tedhak wonten negari Kestina kula sampun nyambetaken inuman tuwin paragan ingkang kula minor Darwesi. Kula aturi nyugataken dhateng Raden Bratasena. Werkudara ngunjuk inuman ingkang sampun kula wiradati. Tertamtu Werkudara boten badhe kuawi. Tertamtu badhe pecah. Kurawa boten keprembyah. Lajeng suwe pijet ranti angin kula badhe nyirnakaken Pandhawa sanesipun nggih. Saged risangga pirangut Rinangkul pinom beto Bego sangretane kawolo Yogi tukang walangati Yogi tukang nesing jas Yogi tukang kumudu kering Oh walatala biar matara sepan akulo Robo berban rasa sepanci keplak pangklok kapak obor sewi menawi tetelo mekaten boten langkung ingkang putra seswa ngaturaken gunging panuwun tanpa pindah Romo berban begandulno paman sembuni wonten dawuh nggih padha dikangelan paman Timbalono Nyai Werkudara dina iki uga kinensuan ana negara Kestina kidhek ana ngarsane Prabu Duryudana anak Prabu nyuwun sewu minggir boten ateges ingkang paman menika nduwur dhateng dawuh paduka anak Prabu Duryudana babar pisan boten nanging nggih mungguh raosipun ingkang paman langkung prayogi kang keparing nimbali Raden Werkudara menika ingkang bapa ing Sakalima awit kadreng saking menapa nggih Raden Werkudara mekaten tuhu dadya putra seswa kinasihipun Kakang Temban Rubaya Sakalima mengkono paman kula yen to kaya mengkono Purbawasesa tak pasrahke paman sembunyi ngaturaken gunging panuwun tanpa pindhan nggih Kakang Premban apa di ngene ya Kakang anak Prabu Duryudana ngersake sowane Raden Werkudara mula iki kanggo tandha yekti yen to Kakang Temban Sakalima kuwi tresna kelawan anak Prabu Duryudana lan para-para kabeh lagi Timbalana murid mungkin asih Raden Werkudara pin sowan ana negara Kestina dina iki uga Kakang oh iya iya aku ora bakal swala di srantekno sawetara Begawan Dono ora bakal mikir sapa palungguhanku yen nganti Werkudara ora gak sowan ana negara Kestina keplok dadi tinggal bubar wae di tan samara pamoring susma
Inok moyo enak sepi sini pentelenge kalebu kaning warono talen saking liya playa bengalu yo kocak kacari to mengkono sudah kekerkep saluku tunggal nutupi baban saka pandhita saking pertapan saka Limonda yang Druno eling pandhita kang sampun putus salireh Wetan lokal musaken gepeng netrosan Gandana wis bangkit matur aji pameling dhateng ing putra siswa satrunggul pawenang Raden Harya Werkudara wau to Demake boten kadi ingkang mapan wonten pendhapi kasatriyan Jodipati Raden Harya Werkudara sangsena nembe anggana laras nembe bali kasatriyan datang wonten ing suwidet kang mampet Jojo bablas kantos duwi karna eling sangsena menika dipameling saking Guruna Gandurna Sang Werkudara sigra nyat saking Palenggan Lampah Galea Petro Bayu Sandrani Senawal Gunowo Saretoyo Werkudara urip kuning Kurawada ing nguni patine Sang Abhimanyu ing citra Tandya Setyaki Kresna Lena Ketiban Kyai Nagapasa Durna bapakku
Ana wigati apa durna mamaku nimbali muridku aku Werkudara. Nganggaci pameling durna mamaku Werkudara. Munggo pun bapa ora ana wigati apa-apa ya nggih. Pun bapa mestuti dawuh timbalang lakamu ing Astina anak Prabu Duryudana. Ya mung pun bapa wanti-wanti marang sira nggih Werkudara muridku cah bagus. Kanjeng tekamu nang negara Ngastina iki ngepasi dina tali mangke. Retno sing ati-ati ya nggih. Mengko yen to Werkudara disugata samubarang apa wae sing wujude daharan lan unjukan. Yen daharan ya aja kesusu dahar, yen unjuk ora sak kesusu ngombe. Satrio ora dahar sewengi ora masalah. Satrio ora unjuk sewengi ora masalah. Aku nang kene ku yo sekar mangan apa-apa nggih aku gemutut karo ngombe acuwa. Iya Durna Guru. Muridku tak tresnani aku di anak dhewe soto mau beting ora elok-elok. Jane yo nyambut gawe untuk gaji. Saka negara iki untuk gaji ning pira-pira tak nggih keplek. Umon aku. Ngalor ngidul ibu gandeng sinden aku umat kan bapak. Mun aku sing tuwe aku blek melu kowe kok aku mangan saeneke wong tuwa iki malah ora perlu enak-enak. Mangan saeneke. Foto-foto mlamping, foto grek, mantuk aku. Kanthi untu malah budi wolu wis malah ceker nang awak. Ya Durna Guruku. Sing ati-ati yo nggih kowe muridku sing tak tresnani Werkudara. Aja lali. Kowe bapak mau ngarep. Ya Durna Guruku. Kurupati kakangku. Ana wigati apa Kurupati kakangku? Dawi Durna Guruku nimbali marang adiwaku Werkudara. Yai Werkudara. Mangerti ho Yai Marmani Syadi pun kakang timbali ana negara Ngastina wigatine. Pun kakang bakal nyuwun pangsama kelawan Syadi sakadang para Pandhawa. Awit pun kakang dakwani lupute pun kakang kleru pun kakang dosa kelawan adik-adikku para Pandhawa. Wiwit jaman sigala-galos nganti tekan saprene parambah makape-kape hukum mitenah karo adik-adikku. Mula kabuka tyasing pun kakang awit pituduhe saka guruku kang miring jagat Rama Bremban Began Kartisameka iki Yai. Mula Yai pun kakang bakal nganti Syadi sakadang pendho tajak mukti bebarengan ana negara Ngastina. Lan babar pisan Syadi sakadang bakal tak switake ana ngersane Rama Bremban Began Kartisameka. Iki guruku. Kang nuduhake marga kautamanipun kakang Yai. Kurupati kakangku Yai Werkudara piye? Sing gedhe pangapuramu yen to babakan rukun babakan Duryudana kakangku cecak wani luhutmu jaluk ngapura lan ngajak mukti bebarengan Werkudara sakadang Pandhawa pancen ku sing tak arep-arep. Nanging sing gedhe pangapuramu Duryudana kakangku babakan meguru sing gedhe pangapuramu Werkudara tau prasetya. Werkudara wikrem meguru marang sapadha padane titah yen to titah mau ngungkuli marang kawruhe Werkudara. Mongko aku durung tau srawung kelawan gurumu. Ndi gurumu aku tak srawung luwih dhisik. Yo santek Sawetara ya. Rama Bremban manten kawon. Menika kadangku Yai Werkudara sampun keparsuan wonten negari Ngastina Bapak Panembahan. Wah, lah dalan iki to. Werkudara niku niki lho. Lah wong gedene ra elok-elok, waduh dhuwur ora kliwat gedhe ora kendhuk. Wah, brengose disampirke kuping kiwa kuping tengen ora ketok medhenine malah ketok kebagusane weh Raden ditepungake wae. Aku iki dicaning para Kurawa, aku iki gurune para Kurawa.
Paparaku begawan kanthi sampe kok ya begawan sembung gayen. Apa bener sira Raden Werkudara Raden? Iya. Apa nyata kekasih Werkudara ki aku. Begawan kanthi sampe kok. Dikatene apa begawan kanthi sampe kok utusan karo muridmu. Duryudana kakangku nimbali marang Werkudara. Ngene lho Raden, tak kira Raden Werkudara ora bakal kekilapan sapa to kanthi sampe kok iki, Aku iki pendhita. Aku iki pendhita. Moko wajibaning pendhita mono memayu hayuning titah memulya ing Narasakada. Tegese mapari kang geneng nguruki kang medhok. Jroning aku netepi dharma, netepi kewajiban saka gawing Jawata, aku nganglang jagat mas padhake negara Ngastina. Lah kok kaya Surya ketaweng hima. Surya kuwi srengenge ketaweng ketutupan, hima ki endung peteng ndedeg lelimangan jagate Ngastina. Bareng tak kriti kanthi permati jebul ana underaning perkara. Perkarane ora ana liya mung kejaba bumi Ngastina sing kanggo rebutan. Mongko bumi Ngastina iki tinggalane nenek moyang. Yen nganti kabeh padha ngkuwi padha cukeng dhewe-dhewe penemune ora padha rukun jangkaning jagat aku ngerti sing yaiku Baratayuda. Lah apa to tegese Baratayuda? Barata kuwi laku, Yuda kuwi perang. Mongko perang kuwi surataning abang, abang kuwi pralambang kejem. Yen nganti perang gedhe iki bledos, Baratayuda bakal dumadi apa ora mesake kawula cilik-cilik ora ngerti kentang piruling perkara dadi robaning Baratayuda. Akeh para anak yatim piatu sing tininggal dening bapa biyunge kena robaning Baratayuda. Mula Raden, terus terang wae aku iki bakal ngurungake Baratayuda aja nganti kelakon. Begawan kardi sampeko apa Raden? Aku tak takon. Takon perkara apa Raden? Kowe kuwi dadi pendhita wis suwe apa durung? Dinas durung iki, dinas durung iki. Pendhita cayane kaya uwet kaya ngono iki. Dadi pendhita kira gayane iki golek-golek jelas kuwi jelas golek-golek iki. Wong lek dadi pendhita dadi dukun kuwi lek saployane tamji piambiyen kae. Kusane nyonji nalo barang kuwi menungsane yo kuwi wis do percaya kene do percaya. Lan maneh began karti sampeko. Baratayuda mitutu perang ampyak awur-awur. Kuwi perang suci. Nage punagi. Sapa utang kudu nyaur, sapa nyilih kudu balekake. Sabdo pendhita ratu mapane ana Baratayuda. Raden Werkudara. Yen kabeh mau bisa diwiradati Raden. Kanthi srana piye biar wiradati Baratayuda kanthi srana negara Ngastina ki bakal tak sigar semangka. Sing separo kanggo kamuktene anak Prabu Duryudana, sing separo kanggo kamulyanmu sak dulur-dulurmu Pandhawa kabeh. Yen kabeh padha trima, padha nampa Baratayuda urip jagat dadi tentrem. Kowe dadi murite bekan karti sampe kok tak gratis ki ora sambayar. SPP ra tak tarik, seragam tak tukoke. Lho, tak penak to iki. Bekan karti sampe kok. Apa Raden mau ngarep aku sondo? Werkudara kuwi tau sumpah, tau prastya. Werkudara kuwi gelem guru marang sapadha panggaring titah yen titah mau ngungkuli kawruh Werkudara. Yen kawruh ngungkuli kawruh Werkudara, aku gelem nyecep ilmu. Aku deku-deku ana dramaamu ning kosok bali. Jadi kowe ora iso ngungkuli kawruh Werkudara, aja takon dosa. Ana pendhita lah pirang-pirang akeh ana Praya Agung negara Ngastina iki. Werkudara. Gede cilik kowe kuwi arep nantang adu kawruh karo Bekan Karti sampe kopo. Ayo.
ilmumu sepira tumpleken regane ngatiku. Sepira kawruhmu Raden. Aku duwe cangkriman batangan yen kanthi sampe kok iso batang cangkrimane Werkudara. Aku bakal nyembah sesedokan ana ngersane began kanthi sampe kok. Oh, ngono Raden ya. Banjur apa sing tok takokake? Ayo. Tambuhno sing kira-kira kowe ngerti. Lan takokno sing kira-kira kowe ora ngerti. Aku duwe cangkriman batangan. Cangkrimanmu apa? 1 teko 5 kok dibasake kuwi sebab apa? Nanging kosok baline 6 teko 9 kok ora dibasake kuwi sebab apa jlentre piye? Ayo diaki pedarno bekan kanthi sampe kok. Bos. Karena itu cangkriman kaya ngono kuwi ora lapas kuwi cangkriman. Jauh-jauh segoro nek kowe nyangkrimi kanthi sampe kok. Perkara kuwi. Ayo saiki sungsang bawono balik. Bleh mi. Lagi siji ki basane pira mengko mergi sing kepiye medharno cocok karo batinku ora. Banjur cocok karo batinku aja takon dosa. Malah kepara Werkudara bakal sirnake ana negara Ngastina iki. Ya ora tenan wis siji pate Sengkuni, loro pendhita ki wis Sengkuni sing ngedarke pendhitane sing ngetik. Proposal ngerti gawe wong kuntek sing keplek ini bolak-balik asma kinarya japa Sengkuni seng kisate iki asu jenenge pate kok pate sate asu malah nyempiak. Ayo Raden siji pasane setunggal mengko wedi wong urip ngono ana sing urip iki Gusti Kang Maha Tunggal. Ya Gusti kang nyipta jagat. Loro pasane kalih. Mangko wedi Raden. Manungsa wis rega ngelih utawa tirakat. Yen to manungsa wis rega ngelih utawa tirakat bakal dirancakake saka kersane Gusti kabeh kayune. Nanging kosok baline yen to manungsa wis disembadani lan dipinangkane apa kang dadi panyune syukur ana ngersane Gusti lakin sakartum la aji dan aku yen to manungsa kuwi gelem nyukuri ing kono bakal antuk kabejane urip. Oh ngono Raden ya saiki telu bahasane 3. Mangko wedi sing kepiye? Menungso kuwi gemati karo raga sebab raga kurunganing sukma. Ibarat manuk karo kurungan. Yen kurungane bobrok, kurungane rusak, manuk bakal loncat, bakal ilang. Saiki papat. Kuwi bahasane sekawan sakabeh menungso aja nyelaki marang kodrate Gusti kang mbendat. Cilaka kuwi kari patrap tumindake menungsane. Yen patrap tumindake becik bakal cinadong swarga loka. Dene yen to tumindake elek bakal kesasar uripe. Besok patine bakal dadi bandangane setan gelem ora gelem bakal dadi intipe neraka jahanam. Arek medhep-medhep iki cari. Saya nratap aku. 5 Raden. Kula 5 ora dibasake. 5 kuwi basane gangsal. Mengko wedi manungsa kuwi aja benggang karo asal. Asalmu saka endi? Mula bukamu kanggo lantaran uripmu ana ing alam padang iki. Lantaran wong tuamu sakloro. Ya tuwa sakloro iki ibarat Gusti Allah katon. Ana paribasan anak wani karo wong tuwa jagake kepenak mesti bakal gelak-gelak uripe. Ya pancen yo bener anak kok wani karo wong tuwa. Kowe bener adike kuwi anggere mayang payune Pak Ndoro ketan 100 yo diteri duit iki bener kok iki. Kuwi lancarke rezekimu. Ayo nuntuk aku ae nuntuk apa dunia. Saiki sungsang bawono balik Raden arepmu 6 teko 9 ora dipasake. Kula 6 ora dipasake bali marang siji meneh. Manungsa diwajibake manembah lan menungsa ngono kudu ngerti dununge panembah. Yen to nyembahe manungsamu kleru kayu watu sing
disembah ateges wong mau wong musyrik wong sing ora iman ana ngersani Gusti kang rupencat sembahe ora bakal teko pangayunaning Gusti malah keporo dadi bandangane setan besok yen to mati gelem ora gelem bakal dadi tintipe neraka jahanam saiki pitu kula pitu ora dipasake manungsa iki calone tuwa kula sadurunge tuwa golek ilmu ben kena kanggo tutur anak putu dadi wong tuwa mulo aja wong tuwa brabas mung kakean ampas ndak ora kajen uripe 8 bolak-balik jaman manungsa kira bakal urip terus manungsa kuwi calone mati kula sadurunge mati ayo golek sangune pati apa rate goblok ora dituntut Sanggupati orang mudeng Sanggupati tak kandani ya berat dideplok ya toh dibuter godhong terus didak goblokmu biasa ini lah kira nogo sari gini Pak Yogo berjodoh ngantuk Sanggupati kan nogo santun biasa saiki songo Raden sangune mati dono ngamal lan liya-liyane apes-apese tembung-tembung sing becik salaran tembung-tembung sing becik iku mau ora kena dibas nganggo bondo utawa donya bener apa bener bukan kanthi sampe kok ora vokal Raden yen to Raden Werkudara mono kanggo teko paluping para kawula lantek panggrahi tamu ikhlas panemumu Raden nanging aja to sego bukan kanthi sampe kok iki asor kan Raden Werkudara semene sawetara engko dibacutake maneh sing muni wonten dawuh kowe mau kang ngono apa nah kula niku bareng tuwa-tuwa niku lali yang metaken minuman saudara niku ya lali ada gumun yen nek kula sing nomoten tregel napa-napa pun kula nipun tanggap sasmita bareng kula niku rada pikun nek boten dijawil niku boten mudeng mungkinan jata liring niku boten mudeng blas niki unjukan niku unjukan menika ingkang ageng menika bin niki cerati den niki ayo piye carane nang di kantor kono nggih unjukan Raden Werkudara katone sangklet padhe sing niki nggih wis tak kendhali yes urung iki nek ora tak angel nek ora tak copot wis ora kena montrot diri wah niki bir jelas niki asli niki ibon apa pun monggo kula aturi munjuk menengan monggo munjuk Raden monggo aturi munjuk Raden seger sangat menika monggo Raden Raden Werkudara begawan kanthi sapi kopi iki ana unjukan lan ana daharan ayo daharan niku enggak didahar unjukane enggak diunjuk Raden aja lho Werkudara muridku tak bagus kowe mau tak paling piye satro ora dasungi ora masalah satro ora munjuk sungi ora masalah Yai Werkudara ayo Yai unjukan iki diunjuk darane kuwi dar saruning saru yen to satro ki nampik marang sing liyan ojo nang ratapan rasaku Werkudara ora penak atiku kamu negara Wetina ki ngepasi dina kaliwangke ya ngen cepak sampe karamu Werkudara Durna bapakku apa ngen wis dadi anteping atiku siji mesti loro jutut wahyu papat derajat 5 donya kabeh mau ana astane Gusti kang mbentak dene manungsa ngono mung diwajibake budidaya yen ta kaya ngono sakarepmu yo ngen wanti-wantine bapak yo ngen duga-duga digawa ngati-ati aja kong sikeri yo ngen Werkudara anakku lanang ngen bumi gonceng langit kerak-kerak Kedim sang mawe kaandrung kambaran inadu Bukir nyomo ya mayuk siapa rumah ada sang ngandung Tuh hari sumito Auto Tirengkak
pun dening Raden Sena Dewangke sampun prapten Eko Patmo Sari Eko siji Patmo Adah Sari Kembang pikantuk setunggal sloki nggih nyuwun sang Wijasena berkatak pasuryaning sang Werkudara kaper bawan inuman ingkang sampun dipun samutaken dening Begawan Karti Sameta Dwi Amartani Dwi tegese loro Amartani Marata pikantuk kalih sloki nggih nyuwun sang Werkudara Parata sakudur badanira gayane racun daru beksi ingkang sampun narira dhateng angganipun sang Werkudara Tri kawula busana tri tegese telu kawula batur busana sandangan pikantuk tigang sloki nggih nyuwun sang Werkudara Marwata Suka diasing sang Sena panjayah kaya batur antuk sandangan saking bendarane Catur wanara rukem catur papat wanara kethek rukem wuwuhan pikantuk sang sloki nggih nyuwun sang Werkudara uparan sang Sena panjayah kaya kethek weruh wuwuhan Panca Surapanggah Panca Lima Surawani panggah kendel pikantuk gangsal sloki nggih nyuwun sang Werkudara saya ndadra saya kendel temah tanduk malih sang Sena Satguna paweka satnem guna gawe paweka cara pikantuk nem sloki nggih nyuwun sang Werkudara Kaluyuran sang Bima kaya-kaya tan kuat ngampah dayane racun daru besi kang sampun narira dhateng anggane sang Werkudara Sabta kukila perso sabta tegese 7 kilo manuk perso udan pikantuk pitung sloki nggih nyuwun sang Werkudara brol kanang riwe mijil saking sosrane wulu satemah dindil pandayah kaya manuk udanan Asta Mandala Raja Asta Wolu Mandala Gluduk Raja Ratu pikantuk kula sloki nggih nyuwun sang Werkudara bekes sang Sena panjayah kaya rajane Gluduk mangsa saka Nawa gra lupa nawa sanga gra awak lupa loyo pikantuk sang sloki nggih nyuwun sang Werkudara eling-eling sang Sena titah sawantah kula tanggokal tanpa ngampah dayane racun daru besi satemah ngalimpruk panjayah kadya kapuk den kususoni dosa raseksa angke dosa 10 pangke batang pikantuk dosa sloki nggih nyuwun sang Werkudara tanpa ngampah sang Werkudara satemah luntak sang Sena dapak kapidara jerbaba depan iso sang Werkudara ora mendo malah ndotro glogak-glogok tuku ngombe penak tuku terus joget meleter geret lampure sinden lho joget karo lagu dalu gendeng panandang barang pilapo Kudara satria wau joget terus meleter nang arep sinden geret lampure sinden dalu lagu panandang barang monggo panandang aku sedeng ora wis pokok aku panandang wis pokok sabae karo aku tinggal karo ibumu ki utama kuwi aku sajane karo kijang sini wong yo tak murunge ya gak sido aku yo panandang ojo hati-hati lho ge dipikir sih apa-apa ki dipikir aja krusak-krusu monggo krusak-krusu itu udane bakal keliru bakal kesuru ojo sini bapak ya murid kantor kok mentu sanggul kan bikin malu aku
Pratato berbintang alis sang mau gandru sabarang kadru keramu yang itu tak kata itu ekor umum sang bimo midhange dateng panangisipun Begawan Druna satemah kadya kilugah rasane sang Werkudara eling rikala samanten sampun Jang Aji Panulai bisa saking para sepuh Dewa Sabta Perkara Sangjang Ananta Boga Dewaning Taksaka Winatek Aji Panulai bisa rekah saking Genya Kantaka Gya Ngamuk ungguh dadi keker para kula Betul apa kan? Nah sampai itu dikono kedir niku enten apa lho matamu ora melek. Ya, lambe ku dikajuli kan dijual sing Werkudara mental nanti sak lumpang. Bene kuman gaplek pringgilan niku ngoten niku. Tuwek petakilan niku kados sampean niku. Pate ora nganggo contoh. Nek dikongkon mati turaga Bali niku pate sungguh. Kula leres sadaya tiyang kathah niku. Sengguni seng niku sate kuning niku asu, lho sate kok sate asu. Sate asu lho sampeyan niku cangkem. Werkudara wonten nggih. Adi-adimu klumpukno kabeh. Kon sikap kegaman krocok gaman. Yen Werkudara mati nggih sereten gone tak idak-idak Werkudara. Ampun mati kok diidak-idak lha nek urip wani aku masamu. Pun maksud mikir. Maksud mikir. Kula sirnake Werkudara. Sing ati-ati lho nggih ampun diweling. Gerangan kakean melingan. Pun kula sikirke Werkudara. Pun anak kula lanang iki angel gelem tumantan. Ora teko
Kudara putih anak iman pandutan ngang cabungan kowe. Kowe cabungan mendem kamulyan mendem kamukten kowe. Bali ngono le rasa gembedhit kowe. Kowe biyen batur tukonku. Ayo bali nang pancen sumut. Dangare nyomber jaran makani sapi. Kowe teko ana negara terus gleleng pacakmu kowe. Kowe siji saudon loro saurupan. Tapi baratake kowe iki iwak wis kejegur wuwu. Mung kari nugel-nugel mlebu wajan, ngerti ora? Mung kari ngonceti ora usah sepakean. Jo ngarep-arep tekane Bratayuda. Ayo tandingmu masmu. Iki Bandara Jarsana tandingmu. Jadi ora tak kedhepake kepleke bongko kowe musuh aku. Ayo. Sepiro kate toti jroke cangkahmu. Tuyuk. Wah. Mati aku. Waduh. Bare keri kendangane. Ayo, kendangane keri nanti mak belegu loro bare aku. Sing damai berduke karo anu iki sing krono lho ketok ben ketok kaya darang larang ae padahal kan darang iki lho. Aduh ya aduh ya abu omboman tutai bila dicake keranjingan kayak mimpi ucap ini ucap aduh mana abu omboman tuku tutai apa? Abu tutai jadi omongan belawanan Pangeran Pati kok ngomong ora cetok ya tombong kula metu getahe larang neno sing cetok ayo kanggo kesmas hasil pisum kok piye ya ngene wes aja terus mlaku mundur murid-muridku kurang apa yen ora begang kali sampe kok sapa sing nandingi ayo Werkudara iki dangkane tandang ana kuat nadaya jiku gelap sayuta pancen kowe satria sing pengengan ayo tanding ana megane ngati wonten dawuh sinurut wah sampai ribut ing atase kuwon cacahe 100 wonten negarane dhewe nayaka praja pirang-pirang prajurit pirang-pirang nyekel siji ora pecus nganti Werkudara rusak wewangunan negara Ngastina pahanane Duryudana paini Duryudana takluk awit kirang kanggo jawab sampeyan
yen sampean pimpin kali adi-adi kula para Kurawa. Yen pangapunten nggih. Ingkang paman nyaosi pirsa. Mene ngerti apa? Wedal samangke ingkang rayi Raden Sena sampun pindhang saking negari Ngastina. Awit Raden Sena boten kuawi ngadhahi aji gelak sayuta saking guru Paduka Begawan Karti Sampeka. Wah, napa leres Prabu Perban nggih nggih. Wedal samangke Raden Sena sampun kapracundang nanging nggih boten ateges sampun ngukur jejipaning para Kurawa malah langkung ngaprat. Liripun mekaten nggih. Pandhawa menika nggih botoh kalih cacahipun. Sepindah Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna kalih dananging tanah Jawa Kilurah Semar inggih Kilurah Badranaya. Mila nggih ingkang bapa nyuwun dipalilah. Wedal samangke ugi bapa pun pamit badhe lelaya wonten negari Ndarawati ingkang saweruh. Bapa badhe nyirnaken Ratu Ndarawati katimbang Ratu Ndarawati mangke ngluruk perang wonten negari Ngastina bener tekaning luput bakal dados kapitunanipun para Kurawa nggih. Inggih Perban menawi tetira mekaten. Purwasesa ngaturaken ing ngarsa ngandika Rama Perban Begawan Karti Sampeka. Inggih ngaturaken gone panuwun ingkang tanpa upami nggih Paman Patih Harya sing punika wonten dawuh kadang-kadangku sata Kurawa. Gumiring tintake Rama Perban Begawan Karti Sampeka bakal lelaya ana negara Ndarawati krangket Koko Prabu Sri Bathara Kresna inggih. Boten langkung sedika ngestaken dawuh nggih Kyai Kartomarma nuwun dawuh Prabu. Bukarna sing padha gantung sipo. Ora ana dawuh kang ingsun dawuhake maneh. Sedika ngestaken dawuh. Sekepirane kula tuang paripurna sabdanu Agung Astina Prabu Duryudana. Sabda Pandhita Raja Ratu Tangkena Wolawali Pandhawa ing Patra Satrawa ing Grancang Seta. Dawa sing pisan datangke nilu beber malih. Gedheg sanata mandhap saking dampar kencana. Kabeh para kenya senajur sisih ingkang ayu-ayu warnane rompyo sesinome mandul payudarane. Nggih lumaksana sang nata lamun Candra saking mandra renteng-renteng panyacah kadya nganten binayang bayang kalih candrane. Oh